Rek tak tokno kembahanku. Mbak, gak tahu tuh mon ketok Avi yo. Iya mbak, biasa nih gak tuh mon aku pirang-pirang dino iki. Iya, biasanya aku yo lek nang sekolah ngono ku ono areke jemput anaknya. Iki nek ndi rek? Ya Allah, mari. Delok aku. Mari Mbak tadi. Ada nama Iya, iki kembahan iki lho iki kan. mbak Putri takon iki mau. Lah iya serius sih lek ngomong. Lah sampe gak ero. Avi. Lah iya gak mene gak ketok. Ya Suwe apa? gak tumon. Iya wingi aku katene ngomong. Lek Afi ku loro. Tapi no gak opname. Dek iku Gak ngomong nih. gelem kaya opo ngono nek omahe terus. Lara apa? Embo gak ero. Kan nyambangi ta? Loh iya ayo ning ngono. Ya ya. Gak apa-apa, Mi. Saiki ta? Apa aku wis mari Mbak Putri penggaweanku. tak tuku anu sih apa Dua ya. Iya, mbek roti ngono lho. Iya, iya. Kali kok gak ero lorone opo. sampe tadi ndok kene. Iya iya, aku tak brek men ana iki. Ya wis ngono aku tak ambek Mbak Ut tuku roti Iya sampe iya, dua ya. heeh. Wis tak tuku dhisik. Kumpul nang kene kan? Iya wis kok kene ayo cedek kene kan omah. Ya wis, Mi. Oke. Iya iya wis. Ya. Lapo ya tadi Avi. Lu kawanan Ayo. Assalamualaikum. Avi. Pak Linda. Ya Allah, Afi, sakit apa lo Afi? Lah iya. Suwe gak ketemu. Lapo Ora apa sampean iku? Dalam. Wis ta ngomahe sak Ya, Afi badhe istirahat. Istirahat wis. Ya wis. Ayo nasihat Vi ya. Iya iya wis istirahat Afi. Didongan sih, Wis dotongan ana mau. Wis saya. Ya Allah, sehatkan Afi. Amin. Ya Allah, sembuhkan Afi. Amin ya Allah. Ya Allah, lindungi Afi. Amin ya Allah. Ya Allah, berkahi Afi. Amin. Amin. Ayo, Sehat, sehat Vi ya. Sehat ya Afi. Mulai sehat. Assalamualaikum. Assalamualaikum.